iku maksudnya kehendak. Niat. Nawaitu. Iya, Pak. Baik kok. Pancen dagelan Ternyata rendah, Dek. Ternyata rendah. Iya, Pak. dagelan pondok terus. Iya, Pak. Ketipuan aku tuh, Pak. Ya wis tak Lek tenang. karep niat karo kehendak karo nawa itu apa itu sudah bukan kata yang sama? Bukan. Kok ya dipodhokne neh to, Pak. Wis beda adol hijrane. Bukan, Pak. Pak Eko. Ora ngerti sik. Kowe aja melok-melok, Dik. Iki ilmu kasepuan iki. Ya. Tak udur tenan iki. Boleh? Oh, lek nawa itu kita tujukan kepada siapa? Lek karep kita tujukan karo sapa? Gusti Allah. Kuwi apa kuwi? Niat, Lek karep tujuan. Karek tujuanmu Tujuan marek nang ndi? ngunut apa Gunung Bolo. Nah, bener, Dik. Iya, Setuju aku. lek umpamane lek niat utawa nawa itu gimana karo Gusti Allah umpamane nglakoni apa? Mbak, napane? Umpamane tumindak apa nglakoni apa? Umpamane niat aku arep nindakke poso. Salat 5 waktu. Nawa itu wudu'a. Niat garek niate awake dhewe niat sing Niate pengen kebecikan. apa? Lah. Aja nganti duwe niat sing elek. Betul, Dik. Contone Pak Kusnan iki jeneng niat sing paling apik. Niate apik. Sedekah rasa. Nyenengne wong akeh, Pak Eko. Gak Nah, paham, berarti- Pak Eko. Wong kuwi ya ta, kudu nggocek ikun 5 perkara. Iki lho, ilmu tuwek, Dik. Iki ilmu tuwek, Dik. Iki saking tuweke nang jeding tiba ping 6. Masa, Pak? Kun apa, Pak? Kun 5 perkara. Sing siji, kun mawa cahya. Sing loro, kun mawa balik. Sing telu kun mawa rezeki, terus kun mawa cilaka, terus kun mawa perkara. Apa ya, Pak, kuwi artine, Pak? Kun mawa cahya, Kuwi apa, Pak? kunang. Kok mau cahya kuwi? Lah kelip-kelip kunang. Oh iya. Iya ya nek listrike apa? Ilmu tuwa iki. Tuwek banget iki, tuwa niki. Basa wong wis ana iki. Kun mawa balik, Apa, Pak? kundur. Oh, iya. Mulai. Mundur mulai. Oke. Kun mawa rezeki, Heeh. kondangan bancaan. Undangan kok. Kundangan kenduren, kundangan. Oh, kondangan. Kundangan. Kondangan. Kun mawa cilaka, konangan demeni bojone tanggane. Iki lho sing masuk ya kuwi tok lho. Kun mawa perkara, Apa, Pak? iki sing bahaya. Apa, Pak? Kunduran truk. Lah kok iso Bahaya cilaka iki. piye? Lah kunduran truk ora bosok kowe. Wah, iya bahasa ya. Iya kunduran. Lah terus awakmu iso apa, Pak? Kunduran Apa? truk iki. Apa? Bahasa Indonesia Kurang siji, Mas. Apa? Kun kena telak lho. Kun nek telak. Oh, ya sampean. Kenek niku Kenek jeneng boten kuwenek. Kun nek telak. Berarti wakeh keneke. Ah. Oh, sampean ki enek-enek ae lah Kunduran kunduran mawa truk. cilaka kunduran. Kunduran